Kepiwani gondel. Wah, pancen ora kira sira gampang. Tak damu tiba wah jogedan. Saking bombonge atiku wah seneng. Tak duwe secaki tiba tenan jebule etok-etok. Tak iki meneh. Tak damu. Dadi ora dadi malah dheweke tiba jogedan meneh. Suwe-suwe ditiyungake sirah. Dilukok-lukokke nggo lemah. Benjut kabeh sirah. Malah lepong barang upae dipak kabeh. Disek-sekake ora genah. Banjur karepe wani gondhe kepiye? Wis dudake bocah Kurawa. Bocah Kurawa. Lho. Iki wani gondhil tanding karo bocah Durwati kalah. Masa bodho nggih. Aswata lenggah mresani rampungane bangsa. Kono yen durung katututan yana-yana kang mimba muka malaksa kang rinahating Sudira prawira ing ajurit mungsanya padha prawira kala manggut ning aloka Bapu jagat dewa Bathara sedaki adimaran kaya lanang dhewe kaya sekti-sekti ning kowe nek pancen wani padha dene nom iki tandang aja wong kok wirang-wirangake kaya ngono kae. Pancen Kakang Aswatama mbela Begawan Duna maju. Babu babar. Yo cedak. Sedewu bathuk senyare bumi. Tak kedhepke ra ilang. Ketiban kepri Bambang Aswatama kelakon jengkelan kuandam budimu tanding karo.